wabarakatuh. Seneng aku nek ana sing jawab, muga-muga sing jawab nanti utang-utang yang lunas ya. Nggih. Sing urung jawab yang sadar yang jawab salam kuwi wajib. Pada kesempatan malam hari ini kami segenap kru dari Pakem Musik Jepara rawuh wonten ngarsa dalem panjenengan sedaya atas undanganipun panjenenganipun Bapak Sriyanto dan Ibu Hoirunisa dalam rangka pernikahan putri tercintanya Diajeng Rorayu Devita Anggreni dengan Kang Mas Bagus Judi Anggariksa. Semoga pernikahan yang sudah dilangsungkan menjadi keluarga yang abadi, keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Dan cepat dikaruniai momongan. Tentunya juga kami ucapkan selamat malam, selamat datang segenap tamu undangan semuanya, sugeng pinaraan, selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan. Doa restu semuanya dimohon lagi sangat untuk keluarga besar Bapak Sriyanto sekeluarga, mudah-mudahan hajat beliau dari awal sampai akhir tidak ada hal-hal yang merintang dipuji-puji, muga-muga hajatnya berkah, barokah, akeh sing turah, sapa ngerti sama melu daftar orang Mekah. Nah ngono to ndonga ra aku lagi aja medit-medit karo sedulure. Bareng bersama Pakem Musik Jepara, 3 bidadari cantik sudah kami persiapkan untuk menghibur keluarga besar yang punya gawe dan tamu undangan semuanya. Ada Linda Bobby, Ika Veronica dan Kristi Novela. Silakan semuanya ke depan, saya mengantarkan lagu pembuka. Iku carane mau kesasar lah piye to, gedeng aku. Oh, wes kene. Ada ini mudah-mudah. Tuh, oke. Piyayi-piyayi kandhani wis ayu-ayu, ana sing dibokong paling semok sak Indonesia ya ana sing kaya seteng kena nggih pentil, ana sing walah kandhani midhut. Wis gedhe dhuwur ndek ya ana. Oke, mugi dadosaken temanten kekalih dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan cepat dikaruniai momongan. OP video syuting. Selamat menjalankan tugas nang. Digarap sing apik ya. Ben marem.
megal-megal tak pancal kok mburi. Bokongmu api-api ora didol gedhing. Matur suwun Wong Ayu tembang pambuka sampun katuraken panjenengan sedaya nggih.